bojoku wong ayu ya atian apa Kang Mas awake dhewe iki dadi manten wis 6 taun kok durung duwe anak anak kuwi titipan yo Kakang Joko Sondo yo najan titipan ya umume iki bocah ngerban rabi mesti duwe anak kok awake dhewe 6 taun durung duwe anak lah ya kan dia dulu duwe anak kok kowe ngajak aku rene iki apa ngene yang sejarah wong tuwa iki biyen nek wong nganggap wayang ngruwatan sing jenenge Murwakala kuwi apa keluarnya awake dhewe njaluk sawape dalam sejati insyaallah disembadani ngono Kakang yo iki ana desa Tenggak nggone daleme bapa Anggara lan Ibu Triati iki ruwakan nanggap dalam sejati ayo njaluk pangestu ana muga-muga dadi paring anak yo yo subur kowe tak critani kowe tak jare iki enek wigatine wigatine apa Kang Sabar aku garap sawah iki kok rugi saliyane dipangan tikus kena penyakit tayek terus kebenan aku ki yo ngono Kang iku sapi loro yo ora ngelai jadi ini saya pedetane bagusan kok nek PSK mati tak dol bayi 250 ngene subur apa Kakang Sabar ayo awake dhewe iki ikhtiar kok sandang pangane awake dhewe aku ngandul pari kowe ingon-ingon terus ana Tenggak kono ki